Oke lur yo, iki karo sapa iki? Acong. Acong iki. Iki ngopo lagi, Lek? Ari ae rek Facebook-e. Ngopo wis rabu to? Umpama goleki wonge. Iki lha opo iki, Lek? Iki bengkele sok. Dimotif sik, ngetak karbo. Rabune lor. Apa, Lek? Rabune lor. Oh, karbune lor. Elor apa error? Elol. Piye? Elal. Oke, nyerpis karbu. Abu. Karbu di bosok. Oke, proses pencopotan. Wah! Oke, jelas ya sebelah. Udah rokok. Ini nggak jadi piye mas ini? Sewi so, tenan iso ora kowe? Lur, rake proses lur. Ini nyepot buah teh iki. Engko langsung digas mumbul iki engko kartu iki. Oke, kurwa efek aja penane. Tapi jerunane wae reking. Meneng-meneng iki. Masa? Iya. Penak lo berarti? Enak, digas mumbul langsung. Hati wae karo karbu iki. Paling gur ngrobah nglemer tok iki. Utek-utek. Oke. Wis sampean kondi Mas. Duh, tibo kabeh. Sampean wong ndi? Aku. Kok ke YouTube ning kene? Aku wong kono to. Plembang. Oh, Plembang. Tayang ke YouTube kok kene. Yo yo. Kamane Pak Bis to rene? Iki nyepot apa iki? Iki petak iki variasi ini pabrik iki. Laru ngencengi lur. Arang bengkel abal-abal. Laru ngencengi lur. Wih dibuka malah dikencengi, parah ye. Wih, jauh kakek ini kayak buka ya, setelahnya tidak ubahan. Cewek lewat. Mungkin terlalu tau. Cuk. Astagfirullahaladzim. Oke, cul. Oke, ini caranya. Bentar. Bukai. Tapi wes mas. Iki mogi cerita ni, wes dibuka. Tapi lali jerune wes dikencengnya borong. Jadi dibuka nengi. Ketokan sing kendo ereking iki. Mangkane ngondok blepes sithik lah. Iki trek cah rodok seding. Rasane iki. Oke, berarti wonten sama ini moga ceritane blebeb-blebeb. Yo, iki moga blebeb-blebeb iki. Cewek lur. Ceritane blebeb. Sotora iki Mas Ise. Kayak motor gas trek. Kader wes tak tinggal langsung kok. Karena main cili tipe itu ya. Cuk ayo. Langsung ngocor-ngocor nih di sini. Kita wes terubah nih kan, nggak di sini. Mungkin akeh. Masuk. Kira keselam pembuangan. Ki cair orang genap plus. Oh, orang kedulur kan. Bengkel-bengkelan iki lur. Sis, pokoke iso-isonan. Sak dadi-dadine, sak uni-unine. Ki. Ki mau urung dikencengi jarene. Wes Mas kita Mas. Parah. Ki mencoba mencek lagi. Iya. Wes kenceng. Cok we, jero urung kencengi. Kuwi dhewe sing ngomong. Kok
kenceng lur. Oh, pokok terbae wis kenceng lur. Pasang meneh. Oh, mbak reking. Heeh. Kuwi subwoofer Spio. Lampunge opo kuwi? PSB. Kuwi Tiger. Apa kuwi jenenge? Apa pembuangan angin? Sak penai dewi. Ki bengkale. Tutup lur. Toh, geblok pisan. Oke, pasang meneh. Cok lali. Enak tuh lor, masih kena bensin ini penak buatan ini. Ya. Ini salah buatnya lor. Buatnya doang di mana ini lor. Ya mbak. Ah, berdua lor lor. Pasang meneh. Bensin kau. Ya. Bau disek. Asli wong di masalah ini. Wong anjuk. Oh. Kok iso ning kene iki piye cerita? Merantau. Wis pirang tahun Mas kene, Mas? Kita setahun nisan iki. Setahun. Alhamdulillah, entuk duwe akeh ning kene. Ora balik ra ono to? Kira-kira seomben lah balik. Penak ning kene gitu. Penak, tapi ning kene sepi sih bini rondoan. Orang dirame oh. Rame yo tambah alhamdulillah. Enak. Berarti kedawen lur jane. Berarti kedawen. Ora apa-apa. Lur, tembus. Iki wonge den duwe iki. Wonge saking pintere ngae baut. Baute oplosan iki. Wereking wae Scorpio baute kok. Kencing lur. Ora sitok lho. Sitok urung lho. Kencing isik to. Alhamdulillah. Alhamdulillah lur. Selesai juga. Bar. Samen pengen vegane banter. Yo, diapak no? Tambahi kene siji neh. Di sebelah ndi? Iki lho. Nah yo dikek ndi? Dicor neh. Oh, kuwi apa fungsine? Ki angin-anginnya kan ben sok-soke guwae banter. Banter lamban vegane. Yo yo yo. Settingannya mau nganjo ini. Oke. Pasang saki. Apa rak kali? Di mana nih? Bingung kamu tiba. Sedut panas enggak itu? Oke oke. Wi apa nih mas? Ge. Ganjelan wi. Karbonnya bentar malah panas. Oh. Kadung panas. Yo bensinnya cepet entek boros, iki boros. Cuma pira iki tak gawe 10 setelane. Oh, ngono carane. Kri bugung. Ora apa. Oh, rempas lur. Kek ayo. Agak mlebu iki. Bensin opo yang ngene iki? Oke. Pasang baut e. Tolong lur. Tolong Mas ya. Stop meneh sebelah kono. Yo, tolong Mas pasang Mas. Yo. Iklek cepat pe mendung lho. Pe mendung. Pe mendung belum tentu hujan. Oke. Tak wangi. Yo. Angel tapi aku. Kira-kira ae. Kae ngarepe pasang. Angin-angin. Ini dilur.
Oke, selesai. Kayak ngarepe iki. Kleme dikencengi. Buat iki rong iki, sebelah iki rong iki. Ndi? Kono. Yo. Mesin panas sih. Iki montor iki, montor Pega iki, Mbok. Pega balap, Mbok. Terus iki. Pega opo iki? Ini Pega, rupanya kata iki. Bareng medeni ya. Lintas Sumatera. Ini motor lintas Sumatera yo ini ki. Sampai nenggo kontrol, apa ini? Acur, ojo nggo pelek rosi. Parah parah. Nenggo apa? Di ongko walu. Pelek pelek becak tuh radi dia tuh radi truk nu. Es rubahan tapi truk itu rubah motor. Ya. Yeah. Positif ya wet. Nah bengkel kene batu Marta 15 sesenek bengkel e. Oke, kencengi meneh. Cok. Kekata guys. Wes. Kenceng lur. Oke, rampung. Di gua ae dicepok kene. Fungsine opo iku? Yo angin-angine ben ora diirit. Dijajal sik. Oke. Dijajal sik. Langsung urip, Pak. Oke lur, wis mantap video ini ngono sih. Oke, video ini ngono sih, mantap.